Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Wonten ngarsanipun para tetanggi, para sesepuh, para tamu undangan sedaya kemawon kang minulya dalem minangkani talangatur saking Bapak Irawan sekeluarga. Sepindah ngaturake matur nuwun sanget anggene panjenengan gatosake undanganipun sehingga panjenengan saged rawuh sahibul bait boten saged balas punapa-punapa namung saged ndongaake jazakumullah ahsanal jaza amin Allahumma amin. Ingkang angka kalih bepilih panjenengan panggi pinten-pinten kedadosan kekurangan wonten majelis punika. Saestu-estu sahibul bait Bapak Irawan keluarga rembug rukun kalian sang mantu saestu-estu nyuwun ngapunten ingkang kathah. Ewondene maksud lan tujuan panjenengan dipun aturi rawuh boten wonten sanes menika tasyakuran nyukuri bilih putranipun Bapak Irawan menika sampun wonten tanda-tanda badhe gadhah turunan. Padahal tiyang nikah, tiyang gegriyan menika termasuk salah setunggal tujuanipun nikah inggih menika kepengin duwe turunan. Kula Kanjeng Nabi dawuh alwalud alwadud utawa tanah kaku tanah salu nadurabiyo nang duwe anak. Nak rabi aja kur golek wong wedok sing gampang anakan. Ana wong wedok rupane putih tapi ramanakan, ana wong ireng rupane ireng mulus tapi manakan. Iku termasuk tiyang ingkang sae. Golteng disenggol tapi meteng iku sae. Lah terus pundi? Terus pundi carane niteni nak putra niki manakan apa mboten dipun tingali saking budhe bulike. Angger budhene bulike kok anake akeh ku biasane ponakane ya anake akeh. Lah dalu niki netepi papate apa pitu niku? Pitu nggih. Alhamdulillah. Pala wis pitu kok lagi dibacai lha nggih. Pancen ana sing istilah patang wulan. Patang wulan kan barengi ditulis ajale, ditulis ngamale, ditulis bejo cilakane. Ana wis 7 wulan niku jarene dukun bayi niku jarene apa naminipun sirahe bayi niku sampun teng andhap, berarti pun siap lahir, sikile manggo dhuwur. Hebat lho bayi niku. 7 wulan, 8 wulan, 9 wulan kejungkir mboten mutah-mutah. Jenengan jajal sikile kok blandar, kira manggo ngisor alah, aja meneh kok 3 wulan. Sak jam lho sampean wis ra karu-karuan enteke. Mula Allah gawe kaya ngoten. Berarti nek wis kliwat Pak mboten. Ing gone Islam iku mboten wonten istilah pun kasep mboten wonten. Senajan to wis ditulis dhisik. Kala apa? La yaruddul qada illa biddu'a. Ora ana sing iso ngrubah qada saking pangeran kejaba nganggo donga ngoten. Lah donga niku wonten sing model donga Islam nganggo cara basa Arab. Ana sing model iki donga nganggo cara Jawa. Ana sing model donga iki nganggo simbol. Simbol iki berarti nganggo lambang. Dan iki alhamdulillah senajan to ora urung jangkep, dijangkepi kaum menawa 3 wulane 4 wulane niki ing mriki nggih karo Kang Irawan dibancai kalian napa niki cengkir. Iku cengkir niku mboten degan, kudune cengkir. Mergo cengkir iki maknane kon ngencengno pikir. Dadi sing lanang sing wedok iki nek duwe bojo hamil iki tenan kowe aja neko-neko mergo watake wong tuwa iku ape nurun ning bayi. Lane al walad sirrul walid. Anak iku dadi kaca benggalane wong tuwa utawa rahasiane wong tuwa. Dadi kowe nek kepengin delok sapa to aku sejatine delok anakmu. Piye to sikapmu sejatine delok anakmu. Wong kula tiyambak niku nggih Pak. Anak kula sing nomor 2 kuwi ketakon ngaji mubeng. Kula niku mboten mentolo ngamuk. Soale apa? UGB dikon ngaji bapak ya mubeng-mubeng kok. Akhire kok tiru dhewe anak kula to. Niki kan cengkir kan ngencengno pikir sing ati-ati ngomong sak ngomong pola sak pola
sing ati-ati nek iso aja melu ngetheki pitik, aja melu ngetheki wedhus iku bahaya Pak kanggone wong sing duwe bojo hamil. Pandangan iku ana gara-gara ngerok ndas wedhus sehingga piyambake niki ngetok kupinge wedhus. Lha iku anake lahir iso crupung Pak. Lha iku lho wong tuwa iku jajal. Meniku sing gawe crupung ya Allah, tapi kan tetep ana asbab-asbabe iku lak tetep ana lah. Mulane hati-hati cung mantune Kang Irawan, ya sing wedok ya sing lanang hati-hati ana kucing ya coba saduk, ana iwak ning dhuwure garno ben dicekel marang tuamu ae wis pokoke meneng ngecengno pikir madhep marang Gusti Allah. Banjur teng mriki wonten dawet, dawet iki saka basa Arab dawa, dawu, dawat maknane tamba. Muga anak sing dikandung dening putrane Kang Irawan iki bener-bener iso dadi tamba. Tambane apa? Iso bukti tambane wong tuwa, iso dadi tambane dulur, iso dadi tambane lingkungan. Lane disimbolno kalian apa naminipun dawet. Masalah rujak iki saka basa Arab rojaa manane arep-arep. Lah rujak iku digawe saka perkara ana sing legi, ana sing pahit, ana sing sepet. Manane napa masyarakat iku beda-beda. Ana sing nak ngomong manis, ana sing nak ngomong pedes, ana sing nak ngomong nyepetno kuping, nyepetno mripat barang. Lah rojaa iki karepe arep-arep ben jabang bayi iki sampeyan iso bergaul karo masyarakat sing modele watak lan karaktere beda-beda. Banjur teng mriki wonten takir. Takir iki maknane bocah iki ben gampang ditata lan gampang mikire. Mergo ana bocah iki mikire dhuwedel. Sekolah sregep ditata cukup tapi dhuwedel setengah mati. Niku ya ana kan. Ana nes sregep tapi ora tau mlebu. Apik ndi kancara kono kan. Sregep pinter tapi ora tau mlebu terus tapi dhuwedel ora karo-karuan. Sing ribet. Karepe wong tuwa iki ben bocah gampang ditata lan gampang anggene mikir. Banjur teng mriki dikai dom. Dom iki dom dondom mboten karep-karep dom kadut. Iki lambang ben otake jabang bayi niki lantip Pak. Bocah iku ana sing lantip, wonten sing kendhu. Bocah nak lantip iki krungu iki lho Pak, langsung nyaut Pak. Iku bocah nak pancen otake lantip. Banjur teng mriki niki wonten iki ana uduhe kuning ta rayu. Nak uduk kuning iki saka tembung qanaah. Dadi qanaah wong bukan muni konange disingkat muni kuning ngono wae. Lah qanaah niku penting kanggo wong urip ning alam donya umpamane jaman akeh kaya ngene. Dadi wong kudu duwe sifat qanaah. Salajengipun teng mriku wonten biasane wonten niku napa naminipun wonten surahe. Surah iku manane sirun. Iki coba aja wacane gawe-gawe Pak ora Pak. Kalau kasus bobot gawe surah iku manane sirun. Sirun iku manane rahasia. Lah karepe piye ben jabang bayi iki sampeyan iso nyimpen rahasiane mbuke lan pakane. Apa ana Pak bocah etek-etek rahasiane wong walah sakating nggone warung tak rungokno iki mbuke dhewe kok dielek-elek dhewe. Iki pakane dhewe kok dielek-elek. Dhewe nek elek-elek mbok melek-elek paham kowe padha karo elek-elek awakmu dhewe. Contoh bapak iki lho medhite setengah mati. Dadi kowe ya anake wong medhit. Ibu iki lho cuwakrahe setengah mati. Dadi kowe ya anake wong sakral. Lho ngono lho Pak sakjane lan iki sirun. Terus munine wong Jawa surah. Lah surah iku modele walik kasar, palike nek alus. Tapi nak digeget padha paite. Nek ora percaya sampeyan geget golek surah, ora padha paite. Manane piye? Cek anak lanang, cek anak wedok, iku kabeh anak ndung-dungane Allah. Wedok nak apik ya wong tuwa seneng, lanang nak apik ya wong tuwa seneng. Iki jenenge donga nganggo lambang. Lah mengke donga khaliyah. Donga khaliyah iku manane napa? Mangke nek pun berkat dipun tata, mangke banjur napa naminipun ngadeg sareng-sareng terus disolawati metu bareng-bareng kalian nggo berkat maksud lan tujuane apa katek kan ngadeg bareng-bareng iku karepe sok ben nak lahir ben brol iso metu kabeh ya bayine ya dulure bayi ya ketubane barang sebab menawi wonten ingkang kecer sithik mawon niku mengke karo tim medis alias dokter niki kudu dikirek. Lah kirek itu jarene luarane ngalang-alai wong babarno. Wong aku dhewe urung tau kirek.
Lah nek mbok gak mbok irit dikhawatirkan ana dadi kanker kandungan lho Pak kaya ngono Pak. Mula donga niku penting maneh addu'a mukhul ibadah. Donga iki dadi sumsume ibadah, donga iki dadi pedhange wong iman, pedhange kula lan panjenengan. Mula kabeh iki donga tapi ana sing nganggo Arab, nganggo Jawa, nganggo tingkah, nganggo lambang. Lah kabeh tetep njaluke marang Gusti Allah. Mula muga-muga ingkang kula aturake kala wau bener iso kumus ing ngene bayine iso jangkep anggotane sampurna awake lajeng sehat lahir batine. Amin Allahumma. Kersane penyuwun-penyuwun kala dipun kabuli Allah monggo dipun Fatihai Al-Fatihah.